Boten digarap ya, Mbak. Oh, iya bisa nih, Pak. Digorong nih kan. Nggih. Lah ini kita ini disewa ana anu tegel jenengan iki. Endi ta? Iki ta? Nggih. Mancing to? Mancing. Mae anu ropot. Seneng ani ati e pausan. Nggih, Pak Pausan. Heeh. Iki diketak ya. Sedoyo nih. Wah. Ini gali ya rumah cepet. Nggih. Jalure nggih enek. Kowe to, Kang? Ngopo? Hehehehe.